Assalamualaikum. Sugeng enjing bocah-bocah. Pripun kabare? Mugi-mugi kabeh isih sehat wae ya. Bocah-bocah, alhamdulillah dina iki awake dhewe ketemu maneng ing pelajaran basa Jawa. Nah, dina iki awake dhewe arep sinau bab pola ukara utawa pola kalimat. Ayo sadurunge dimulai kabeh padha maos basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bocah-bocah, tujuan pasinaon dina iki sing pertama, sakwise nyemak video iki, bocah-bocah diharapake bisa ngidentifikasi jenis lan pola ukara. Sing nomor loro, bocah-bocah bisa nganalisis panggonane tembung lan ukara jroning ukara. Bocah-bocah, ing basa Jawa, ukara iku kasusun saka tembung-tembung. Ukara sing bener lan apik yaiku ukara sing duweni pola. Ing basa Jawa, pola ukara iku kepareng utawa kebagi dadi papat bagian, yaiku ana jejer, wasesa, lesan, lan keterangan. Apa iku jejer, wasesa, lesan, lan keterangan? Ayo dibahas bareng-bareng. Sing pertama, jejer. Jejer ing basa Indonesia iku diarani pelaku utawa biasane diarani subjek. Jejer iki biasane wujude saka tembung aran. Misale jenenge wong, kewan, lan barang-barang liyane. Kepriye nentokake jejer ing jero ukara? Ayo gatekno tuladha iki. Bocah-bocah, jejer iku bisa digoleki nganggo jawaban ukara pitakon. Tembung pitakon sing biasane digunakake ing jejer yaiku sapa utawa apa. Tuladhane ana ing ukara iki. Nardi mateni lampu ing jeding. Yen digawe ukara pitakon, unine sapa sing mateni lampu ing jeding? Jawabane Nardi. Berarti Nardi ing jero ukara iku dadi jejer. Saiki wasesa. Wasesa ing basa Indonesia diarani pekerjaan utawa disebut predikat. Wasesa iku kasusun saka tembung kriya utawa kata kerja. Misale maca, mlaku, mangan, lan liya-liyane. Wasesa biasane panggonane ana ing mburine jejer. Wasesa bisa digoleki nganggo jawaban ukara pitakon. Tembung pitakone sing digawe yaiku lagi apa utawa kepriye. Gatekno tuladha ukara iki. Nardi mateni lampu ing jeding. Yen digawe ukara pitakon, unine dadi lagi apa Nardi ing jeding? Jawabane mateni. Berarti mateni ing jero ukara iku dadi pola wasesa. Selanjutnya yaiku lesan. Lesan ing basa Indonesia diarani yang dikenai pekerjaan utawa objek. Lesan iku kasusun saka tembung
aran utawa kata benda, utawa iso gawe tembung sesule. Misale tembung aran yaiku lemari, meja, kursi, lan liyan-liyane. Lesan bisa digoleki nganggo jawaban ukara pitakon. Tembung pitakon sing digunakake yaiku apa. Gatekno tulodo ukara iki. Nardi mateni lampu ing jeding. Yen digawe ukara pitakon yaiku Nardi mateni apa ing jeding? Jawabane lampu. Berarti lampu ing jero ukara iku dadi lesan. Sing terakhir yaiku katerangan. Katerangan ing basa Indonesia iku diarani penjelasan atau disebut juga dengan kata keterangan. Keterangan iki kasusun saka tembung-tembung keterangan sing kepareng utawa kebagi dadi papat. Sing pertama ana keterangan panggonan utawa ing basa Indonesia diarani keterangan tempat. Cirine ukara sing gawe tembung keterangan panggonan yaiku ing awal ukara ana tembung ing utawa saka. Nomor loro ana keterangan waktu utawa ing basa Indonesia diarani keterangan waktu. Biasane ciri-cirine tembunge yaiku jelasake wayah. Contohe misale yaiku sore, isuk, wingi, biyen, jam 3, jam 4 lan liyan-liyane. Nomor 3 keterangan tujuan atau dalam bahasa Indonesia disebut keterangan tujuan. Cirine yaiku ing ngarepe ana tembung supaya utawa karepen. Sing nomor 4 keterangan sebab utawa ing basa Indonesia diarani keterangan sebab. Cirine yaiku ing ngarep ana tembung sing unine sebab utawa amarga. Keterangan biasane panggonane ora bisa ditentokake. Dadi iso ndek awal, iso ndek tengah utawa ndek akhire ukara. Keterangan iku bisa digoleki nganggo jawaban ukara pitakon. Tembung pitakone sing biasane digawe macem-macem tergantung karo jenise keterangan. Misale keterangan panggonan cirine gawe ukara utawa tembung pitakon ana ngendi. Yen keterangan waktu biasane cirine ana tembung pitakon kapan. Lan keterangan tujuan utawa keterangan sebab iku nggawe tembung pitakon kenapa. Gatekno tulodo iki. Nardi mateni lampu ing jeding. Yen digawe ukara pitakon unine dadi Nardi mateni lampu ing endi? Jawabane ing jeding. Berarti ing jeding saka ukara iku dadi keterangan. Keterangan sing digawe yaiku keterangan panggonan.
Kenapa? Amarga tembung jeding iku kalebu papan panggonan. Nah, bocah-bocah, iki mang yo penjelasane materi pola ukara. Saiki ayo kabeh padha latihan ngerjakno tugas ing halaman 77 sampai 78 bagian D nomor 1 huruf A sampai C. Cukup semini ya bocah-bocah pembelajaran dina iki. Mugi manfaat lan iso ketemu maneng ing pembelajaran berikutnya. Bu Guru akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.